cocok kuwi jane. Ngono wis dina entek pira cak sampean? Ora mesti, kadang sedina rong adah, nek kadang mumet ya telung adah. Nek sebungkus ngene iki pira regane? Iya, murah iki. Nek karo nangis malah diwehne karo bakule. Ket kapan sampean mulai rokok ngene cak? Jancuk iki takon-takon karo wartawan ae le. Eno cak yo tak wae rumus. Nih. Sampean entek rokok iki rong bungkus dino. Ya to. Ping 10.000 wis piro? Wis 20.000. Nah, nek sesasi berarti wis piro kuwi? 30 berarti 20 nganti 20 wis 20.000. Terus nek setahun wis 300.000. Berarti meh 7.200.000. Nek gitu ku motor, cak. Iye jale ngono kuwi. Ayo. Ngono to. Iki aku ganti wae kuwi rumus. Monggo. Jajal ganti aku takok. Kuwi rokok ora? Ora, cak. Lah terus motor mundi? Wong kuwi ora rokok ya ora duwe motor dan. Oke. Yo.